Kulo gede nerangaken babagan rangkaian elektronika sederhana ingkang badhe kita praktekaken. Kulo ngajak panjenengan sedaya supados nyawugantosaken kanthi seksama. Nggih Bapak Guru, kula sampun ngertos konsep dasare. Wonten Bapak Guru, kula dereng ngertos babagan penyambungan komponen iki. Tidak beliau mending ayo buat praktek. Wisnu komponen punika kedah dipasang kanthi sesuai kaki-kakine. Monggo dipun awigatosaken tombol ing komponen punika. Atas kula ngertos Bapak. Praktek punika penting kangge ngajikake pengertosan panjenengan. Boten langsung saged ngertos, mungkin perlu proses. Kalau begitu panjenengan, monggo kita kesehatan nganti bari. Ya. Oh, saiki kula sampun ngertos Mas Faril. Jenenge lho. Saestu sae, kerja seperti itu penting ing praktek elektronika. Ingat, penelitian lan kesabaran punika kunci kangge raih kesuksesan. Cukup. Tetap semangat praktek kita ing dinten iki. Kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.